Wirajudha emang mampanane sing telitilan ngati-ati sagnewang godhong ing paring donya Kang Semar tandange kawan gak weruh kula iki kewilang dadi Pandhawa tua Arjuna adikula Bimasena adikula tapi sabda pendeta ratu sabda pengucap pandeta resi ratu pemimpin kula kala ucap dukung Kurawa Kakang Semar kudu pindah kamu lah Kang Semar bakal dilatih di tukang pujara ngono lah apa jare ki golongan kian lah cerine kegawan janji adat dikegamin ket sirai congkok bagong sumpaning batin pertimbang ndeleng raine bagong gak aja ngomong namanya bokat kesinggung berarti Semar nyerahkan anak putu nira bakal tekan jika kening mesin gerabak tak gerabak kan nak putu nira sabarlah sayang muga sing denang beli manjing laras mampanane sing telitilan ngati-ati mamaku bangodoang mamaku Mulyasari mamaku Tora Dewi mamaku beduyut sareng ini kue kedek sampun ali sareng papai ayu abang-abang bunga riban suka mati lagi cabang suka mati lagi cabang lagi cabang mama jari sering ini aji jamila kedek sampun ali sering ibu Dalia kedek nok jeje nok dewi nok jeje nok dini sering kang wadon kedek bos warna baca dewe menyan kuning jawa gendong kaya mirang kaya lingsing silawase sampeyan ngandika rajek ditrajaki loh maksudnya priwe jungring Bapak Semar ki blingara ginggang karo majikan Pandhawa tulis sampeyan jare dalang inget tak ning Purwadaksina alon-alon taliwat Purwawiwitan Daksina kawekasan kelingan beli lagi ramah sampeyan di Kunjara dihukum ning Prabu Kangsa negara Mandura dijajah ning Kangsa mulane ana lakon Kangsa adu jago atese Kangsa ajale Kangsa sing weruh sapa kawokan kawuru sewise Kangsa gugur jelek sampeyan dadi raja sapangan ya kator sepisan jungkring ana maning lagi lakon Bendrong Sewu Dewi Erawati arep dinggo garwa ning Prabu Duryudana Erawati dicolok ning Raja Buta sini jero banyu arane baju Sengara mau kasih nganggo kukusan baju Sengara sapanan ora pasti ngondo perang
karo Gusti Jayasena imbang sing weruh apese Bajul Sengara sapa wong kanyu maneh. Poko weruh kejare dalange sudah kuping rayas. Sirine kegawan janji. Dadi cekake Jungkring aja ngundang mana wong tua sing dadi anake kang bakal nyambung watang sing lagi putung. Ora pantes ngomong damai apa rame. Mama Haji Arif dewe Perang iku beli ngrampungaken masalah. Sing menang dadi pindang, sing kalah dadi sampah. Asine wong perang parat Jungkring. mung bener pasti keterangan. Berarti jelas Jungkring nantang Raja Kawangga, nantang si Beli. Mau dorang ngomongnya saenake bae. Wani ta Kring. Bapak kan sering dongeng. Yen wani aja duweni rasa wedi, yen wedi aja belajar wani. Waduh, bener ya. Indah-indah kin seri ganase, reang seri aliwe. Lamun bang satria ya. Bakal kien mah sapa kodok dalam sandiwara tak kodok kula mengali ger bilar paning kene ndeleng Jungkring wis kreket-kreket untune bokat keceretan getih kali sembunyi berarti jelas geger keributan korawas tidak kabeh Jaya Wikata Sotayu Durcitra Durbagati Kartamarma Bang Samson Betawi Nun Bapak siapakan korawas tidak Bang makatan semuanya Matua Jungkring bela Semar Sapat Tikas pati awakmu Jungkring. Marga Lena sudah Jungkring. Marga Dalan Lena Pati nantang perang yuk. Indana piye tegong Embu ari Korawak telas teri sing kelas kakap ora Prabu Baladewa kan duwe nenggala Tuli Raja Kawangga Pak kenapa sih bocah undang-undang wae Indane percaya ta Pak Jungkring ning ngarepku Pak yen mata lahir sing deleng mangsa katona yen mata batin sing ningali pasti ngawruhi duwe mata batin ora duwe Pak ora duwe mata wudun Pak wudun semat kami kakon tenang kemat beli kelakon sok nembang lho Bapak dingin serang dingin Jungkring ya. Oh iya pengen wani Jungkring apa kau embuh tampok lagi Kanja suratnya kumpul maning Kanja sing grup
tabir kepalsuan. Ucapan selamat ulang tahun kanggo ketua tabir kepalsuan Om Agus Waluyo. Bokatku Agus Budiman. Ugal-ugalan sing ibuwe Delian sing anak ning Singapura. Kirim kanggo Mama Mimi Ulis Nok Eli kok nyambung nih Nok Delian uga kabeh sedulur sing ana ning Beduyut nyuwun lagu karena demen ya bisanya kawin ku karena demen kanggo ngormati Pak Camat lan Pak Kapolsek lan para kuku sekecamatan Bango 2 Kapegot Tresna sing Kang Wardono Bos Warna Baja sing Plumbon Bulo kelangan kelingan yep awasana jungkring ngadepi Kurawa bapak mau sekali ngayem-ayem ya salah disewoti bener disalahi sayang apa wis blidema urip
dangdut semene rame kecrek kayak Markis timek culu ya coba kaget bang timbalan mama siapakan korawak bang kader musuhnya junggring maka mama sing ngadepi ya orang lepre bang
ngadepi Junggring. Kelasnya apa Junggring? Maka tendret damu Kurawa gerudukan karena Semar ibarat wong dagang sing didol anaknya Junggring dia depi. Wah, yuk. Hebat ya Krim. Anak pukulan akbar kabeh. Lamun HP aja ndelengkesi ya. Sebab bantu wong tua kan apa salah ya? Ya iyalah. Apa salah? Apa dosanya? Nembang wae. Ayo dihadapi Korawastina. Kanja mong Bandung perangnya perlu dikeringakan. Iya. Maju kering. Maju terus mapantang mundur mempialan usulan bangsa ora waktu gede mati mama jarit ngaturaken matur kesuwun mama jarit dhewe matur kesuwun layu surit padang esun kayak katon sakebate abang-abang bunga riba suka mati lagi jabang suka mati lagi jabang timbang di gemembirang saya bang alon-alon ya bakon bagian alon sing penting asal kelakon mamaku mulia sari mamaku itu dewek sing nyakseni mamaku Anasari, mamaku Karsono dewe kembang-abang bunga ribang suka mati malagi jabang mamaku Rancasari, mamaku Lati Langsura suka mati babar pisang mamaku Bangodua mamaku Agus, mamaku Bangodua kembang gedang awak timbang cuman ku rasane ngati kembang putih maning kaungan jagung bakarane pager kepang dipakoni nanggung pisang ning rusiane mamaku beduyut lara wirang dilakoni ibu
Delianya sampun lali sareng Pak RW ora gawe ngaturaken matur kesuwun sareng Ki Gede Talang bangun dua Ki Gede Talang sampun lali mamalek motor saking Majalengka dung sabada jumri mama alek motor sareng namanya bintang grup perawat sakit tunggu maju terus pantang mundur mamak Wanasari sampun mamaku Rancasari mamaku Haji Mansur master mamaku itu mamaku Mulyasari kembang putih ning gelungan sing teliti sing teliti banyak bisa gelewang godhong paring mamaku Agus mamaku Pangodua mamaku Agus dewek mati sareng mama alek motor pedit mama alek motor Majalengka mama alek motor sing hati mama Reni bos rombongan motor bae bintang grup perawat saking Togo sareng Kang Wardono Kang Wardono minakan ibu suara pajak sampun aja dagelan perane jumri dagelan apa serok keroyokan yuk sareng Nok Jeje Nok Dewi sareng pemuda labane gede Bapak RW muara gawe Bapak RW muara gawe kangerengaken matur kesuwun dihormati Pak RW muara gawe ngaturaken matur kesuwun maju terus pantang mundur ora batek kepingin mati mamaku Wanasari mamaku Tarsono Dewi